Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfasanatin illa khamsina ama fa akhadhahumut tufanu wa hum zalimun fa anjaynahu wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Walakot arsalna lan teman-teman ngutus ingsun to nugasno ingsun Nuhan ing Nabi Nuh ila qaumihi maring kaume Nabi Nuh wa umruhu ta umure Nabi Nuh ketika diutus niku arbauna iku 40 apa sanatan apane taune aw aksaru to ya fala bisa mongko manggon sapa Nabi Nuh fihim ing dalam qaumihi manggon alfasanatin ing 1000 taun ila khamsina kecuali 50 apane aman taun. Di beliau ngiyai dakwah dadi nabi itu pinten 950 tahun. Nah, umure niku sekitar 1500. Dadi niku umur dakwah pinten 950. Niku mau duwe umat 80. Sampean kiai RTW di umat 100. Ampun maju niku napa? Ampun maju. Fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina ama. Jadi umat Nabi Nuh namung pinten 80 orang masa dakwah 950 tahun. Sampeyan ngiyai sak RT mun pinten sane 100 wong. Pun hebat. Yatuhum ajak-ajak sapa Nabi Nuh hum ing kaum aku. Hum ing kaum ila tauhidillah maring tauhidna ning Allah. Fakat daku mengkonggorono sopo kaum ing Nabi. Fakot damu pengalap ing kaum apa atufanu angin tofan. Mane almau tikse banyu alkasiru kang akeh. Tofa kang liputi. Tofa maknane mubeng kang liputi apa maul kasir bihim ing kaum. Wa ala lan dhuwuri apa banyu hum ing kaum Nabi Nuh. Jadi dhuwuri airnya itu lebih banyak, lebih tinggi ketimbang masyarakat. Ya, akhirnya tenggelam kabeh. Fahuriku mongko ditenggelam noto fahoroku mongko tenggelam sopo kaum warum halete kaum kudalimuna iku kudalim kabeh manane musyrikuna tegese nglakoni syirik fa'anjena mongko nyelametno ingsun ku ing Nabi Nuh ainu khantise ing Nuh wa ashabas safinati lan pira-pira wong sing numpak prau ai ladina sing akeh kanu kang ana sapa ladina mau sertane Nuh fi ing dalam safinah ai ladina tikse wong akeh kanu kang ana sapa wong akeh ma'hu sertane Nuh ya ing dalam safina lan wong sing numpak perahu bersama Nabi Nuh ya tak selamat wa ja'alna lan gawe ingsun ha ing ikilah waqiah ing kilah kisah safina ayatan ing ayat cerita praune Nabi Nuh tak gawe ayatan ing ayat ibratan tegese dadi teladan lil alamin aghe wong sak donya liman kesewong badahum kang sause praudene Nuh lan wa qaumi minanasi saing manusa in aso nalikane utawa umpama durakani sapa kaum rusulahum ing pira-pira rusule kaum wa asalan urip sapa Nuh Nabi Nuh badha tufani sause kejadian prahara tufan sitina ing swida apane sanatan aw aksara to akeh hatta kasura singgo akeh sapa anasul manusa dados teng kitab-kitab sing kula waos jenengan kula sedanten niki jenenge dzurriyyah Nabi Nuh. Terus kita ini punya dua bapak. Satu kita disebut Bani Adam, disebut apa? Bani Adam. Dua kita disebut dzurriyyah taman hamalna napa? Manu. Karena sause Nabi Adam kan wonten Nabi Ses, Nabi Idris. Tapi ini nabi-nabi yang tidak rasul. Mane ora rasul sing rasul kados Nabi Nuh mboten. Dadi ngeten nggih. Nabi Adam niku enak zaman kula jenengan cilik ya diitung nabi be rasul. Idris, Sis. Tapi sing kita ngerti secara syariat awwalu rasulin ba'atsa billahi ilal ardi niku Nabi sinten Nuh, Nabi sinten. Makanya ketika angin topan niku entek sedanten manusa. Kantun tiyang 80 sing nderek praune Nabi sinten. Berarti setiap generasi sekarang niku otomatis turunan Nabi sinten. Makanya kita diistilahkan dzurriyyataman hamalna ma'anu. Kita ini dzurriyyahnya orang sing diangkut bersama praune Nabi sinten. Terus teng surat Yasin diulang lagi wa ayatul lahum
anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Termasuk ayat adalah kita ini diselamatkan ketika kita diselamatkan fil fulki yang dalam perahu al mashhun sing dikebar. Paham ya? Terus kemudian ketika orang-orang baik istilahnya pangeran gitu, mereka itu ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina, satu si wasiddiqina, satu si terus di antara sing dihitung pangeran niku kita ini kalau orang baik niku min dzurriyyatin Nuh napa min dzurriyyatin Nuh. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan nggih. Terus nek pengen dadi wong apik niku dzurriyyah iku jelas duwe bapak. Di umumnya wong normal itu di bapak, ya bapak itu umumnya dua mbah ya dua nopo dulu. Sampai wong itu dua ibu tapi gak dua bapak, jadi ibu esitok bapaknya pirang-pirang itu bingung no naib, ya bingung no nopo kiai. Kalau nganti saat ini itu gak bosen-bosennya ditakoi tiang, wis ramelok rasakno kakean mikir hukum. Niki kalau eling no, terus ngeten kita dalam madzhab Syafi'i, madzhab nah ono wong hamil di luar nikah niku normale kan wong hamil ku ora oleh nikah perkarane beton apa janin sehingga iddah tiyang hamil niku nak nglahirno niku maknane niku hamil sing lewat nikahin sahihin lewat nikah sing napa sah. Tapi nak hamil dari nikah tidak sah niku rata-rata kiai ya dadi kawekno nek ana sing gelem ngawin nggih kawekno mergo nak di luar nikah mboten enten napa iddah. Nggih, mboten enten napa iddah. Mergo iddah iku disyariatkan untuk nikah sing napa sah. Niki penting kula aturaken karena kalau tidak dinikah nanti malah repot. Misalnya ada orang kecelakaan hamil di luar nikah. Cowoknya tanggung jawab. Terus dia ingin menikahi, ya harus kita nikahkan karena dengan demikian kumpul kebunnya berat. Cuma nanti kalau anaknya itu putri tetap nggak bisa dinikahkan oleh bapaknya karena ini bapak selingkuhan, bukan bapak sing untuk SK syariat. Jadi kok anaknya putri balik kok nabi sing rabeno hakim, bukan bapak yang menyelingkuhi karena ini bapak ilegal. Tapi anak kedua kok wedok, ini gue soleh dinikahno bapaknya, mereka anak sah, paham ya? Ini gue cara madzhab Syafi'i dan kita ikut itu. Sa Indonesia, masa dunia itu anut madzhab. Terus wonten tiyang sing muni ikhtiyar, ya kadang ikhtiyar itu mari goblok. Ikhtiyar itu, ojo nikahno Gus, ben lahir sik kok lagi dinikahno. Iya nak terus lazina meneh. Kita ini tidak pernah tahu kapan ngomong-ngomong itu kan rata-rata. Terus pokoknya aku pengen nikah ya dinikah. Imam Sa'roni dalam kitab Mizan Kubro itu beliau menceritakan pernah kejadian itu menimpa zaman Nabi. Orang ya kecelakaan seperti itu. Pokoknya orang nakal kecelakaan seperti itu. Terus Nabi dapat kabar bahwa dua orang itu sudah menikah. Ya dua orang itu sudah menikah. Terus Nabi komentar iftah qad kharaja min sifahin ila nikahin. Kalau kalian balik qad kharaja min sifahin ila nikahin. Baguslah kedua orang itu sudah keluar dari tradisi zina. Sekarang punya tradisi nikah. Iku sombong goncengno ngalor ngidul kelon atas nama zina, sifah. Saiki wis kelon atas nama nikah. Itu menunjukkan bahwa nikahnya orang yang nakal atau hamil di luar nikah sahih itu sah dan tidak menunggu iddah watul hamil. Karena iddah watul hamil itu untuk nikah yang jadi itu jumbo maksudnya itu salah paham. Jadi kalau nikah sahih itu ada iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyatu'ana wa hamlahun. Tapi kalau nikah apa hamil di luar nikah, kadang-kadang wong yo pertanyaan, wong usil urusan sitok, kan sih takon.
Iku Gus sing sah iku sing kudu sing menghamili apa wong liya yo. Saya ora takok. Lha iku anakmu kok ora takok kok tenanan. Yo pokoke nak kawin wis sah sing ngawini ku cek sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab. Dikawini sing zina tek wong liya iku mboten dadi napa? Cuma kena iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Misalnya ini, ono gosip saya itu hamil, gosip tok. Bareng dikawini Ruhin, lahirnya ber-7 bulan. Karena ada kemungkinan aneh Ruhin. Biaya akal hamil itu pinten 6. Berarti cek kena di husnudzoni, cek kena. Tapi nak berarti kawini Ruhin kok 3 bulan lahir. Mbok maksa husnudzon, kan ya dadine goblok kan. Iku soal bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Terus nundone yo butuh akal mosok. Dadi husnudzon ono batese. Nak lahir ba'da sittati asyurin ba'da nikah iku ono kemungkinan apa? Nasab bisa diintisabno ning pokoknya ning sing nikah bapake sapa pokoke ijek kena dihusnudzoni tapi nak aqalla min sittati asyurin lebih sedikit dari pinten 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Nah tapi ono sing takok nak nyakang Gus 5 wulan 24 dino takok kok ya nak sing mepet-mepet ngono ya nek iso husnudzon ya milih husnudzon ora bayar wae. Lha nuduh zina iku kok dihukum to. Dihukum. Pokoke bangsa mutasyabihat iku. Mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Jadi pangeran iku pancen kepengin manusa iku cerdas. Dadi wong ku kabeh iku diparingi napa? Tebak-tebakan. Tebak-tebakan iku. Ya ora iso tebak-tebakan. Sampeyan tak bedheki iki wong salat katokan cekak iku sah ta ora? Ayo salat katokan cekak. Sah ta ora? Mesti muni rasa, Mustafa yang senangannya muni rasa. Aku senang kelakuannya Mustafa. Nah, kan mesti muni sah. Wong sholat, katoan cekak. Sing orang rawang loh, sing jin lah. Katoan cekak, wong bal-balan. Terus ke salah, terus. Enggak salah, apa ya, orang dengaran ya, orang bisa. Jadi misalnya begini, nah cara Ahmad bin Hanbal, orang sholat itu, dia kudu nutupi aurat. Aurat itu pokoknya sarungan, biasa celananan. Tapi cara beliau itu sing jenenge aurat tenan, aurat tenan. Iku ya mau katokan cekak iku nutupi aurat wong lanang maksudnya kan coba nang wedok seneng bayang nopo. Karena kanjeng Nabi nak ngendikan iku ya nyakang. Aurat iku antarane udel ambek dengkul. Ya tunggale ana bahasane ten. Iki gimana nih ke terminal. Sing diarani apa sing jembatan terkenal tempel ya sing diarani tempel itu antarane Jogja mbek Muntilan iku Jogja mbek Muntilan itu tempel kabeh apa mau pas tempel lho ket semangat langsung lah Nabi ngendikan aurat iku antarane udel ambek dengkul oleh ngendikan bena itu antara ora kok udel sampai dengkul nah ngono gampang. Nah, umpama Nabi ketika ada udel sampai dengkul ya sepakat kabeh. Maksudnya antarane udel mbek dengkul. Lah terus ana sing madzhab mikir maknane iku yo sawatan. Tapi emang Syafi'i ikhtiyat sanggep bae udel sampai dengkul. Lah ning madzhab Syafi'i berdebat meneh, lah nek pas dengkule. Dengkul itu misalnya sholat kan seperempat dengkule separuh mlebu separuh metu. Pas dengkule termasuk lha wong nganggur nganti yo ono wae sing takok ngono. Paham ya? Lah itu madzhab itu memang agama itu punya tradisi tebak-tebakan. Akhirnya kita sebagai wong sing ikhtiar, aku nak sholat ya sarungan kayak umumnya. Tapi kejodarani pupu itu mesti aurat. Nak kejodarani pupu mesti aurat. Nak ono kiai roan, santri roan, katokan koyok bal-balan kejodarani fase mergo buka aurat. Padahal Nabi nate ambek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tadallau alal birri lungguh ning gone napa
sumur wa kasyafa an fakhidaihi, Nabi pupune ketok sithik. Umpama pupu iku aurat mestine ra oleh ketok. Lha iku perdebatan antar ulama kira sak melok-melok. Paham nggih? Ya wis ora sak melok-melok. Mulane wong ra paham kadang luwih apik, mergo dadi ra melok-melok. Baru kaya ra paham iku terus ora melok. Mulane kula nu bolak-balik teng ngerti tiyang Gus, tiyang-tiyang desa rokoke sukun kretek, gudang garam kretek. Niku rata-rata niku kena saronge terus dilemok sithik ketok pupune liwat bolongane rokok. Iku salate sah ta ora sah? Ya tak jawab, nak wong desa sing ora tau untuk salam templek, ora tau ana sing nyucuk sah. Mergo dekne ora tau diuntungno Islam. Tapi nak kiai rasa sering untuk salam templek kok sarongnya bolong. Jadi Islam sing ora tau diuntungno sanggep ae muni napa? Wong bolong mok napa? Kena rokok napa? Kretek no. Tapi aku darani sah ora kok terus salate ditampa iku urusane pangeran gak wilayah. Mulane Fathul Mu'in mengendikan jika ada talfek fil madhab, mencampur adukkan madhab, misalnya orang dalam aurat mengikuti Ahmad bin Hambal, masalah Fatihah ikut Imam Syafi'i, itu jadi perdebatan ulama karena tadi keyakinanku ana wong salat kathah cekak langsung gak sah. Kula nu yakin, kula kathah cekak langsung gak sah. Tapi nak misalnya wis berusaha nutupi aurat, jebule tetap kecolongan. Wow, bekas rokok, rokok lho ya ampun suwek kena carang kambanan nggih, rokok. Niku kan ya itu tadi kita masih bisa mengesahkan lewat intikal madzhab bahwa aurat itu tidak semuanya dengkul sampai apa? Dengkul sampai napa? Surah nih sampai udel nih, pusara napa? Pusara ini. Ya memang ulama seperti itu karena Nabi ngedikan antaraan nih. Nah, makanya kita ini rasa sok suci ya, karena apa ya? Ya seperti itu. Saya ini wong Islam nggak sing bal-balan. Kadang sing bal-balan ya anak kiai wong soleh ya. Terus barane haram mak fasik kabeh. Nak fasik kabeh kok dadi seksine kah ora sah wong fasik. Berarti nek wong sak Indonesia rasa kabeh mergo seksine fasik. Ya malah repot. Mas menengah takoki ngono wong desa ora tau salam templek ora boten ke wong desa saham. Salam templek banggune kok. Karena memang tadi perdebatan menyangkut aurat itu panjang. Apa perdebatan menyangkut aurat itu dong panjang. Karena maknanya aurat itu kan sangka kata arun. Arun itu celo. Barang nak ketok itu celo. Ora pantes. Ana kiai alim zuhud, ketok dadane ora pantes. Sale kiai imam masjid terus katok nganggo celana seprapat udule ketutupan, dengkule ketutupan terus nyapu ngarep omah. Pantes ta ora? Padahal aurate ra ketok. Mau ketok dadane. Gak sampean jawab. Camah ta ora? Camah. Nak ruhin. Gak camah. Ini kan ukurannya gak jelas kan? Paham ya? Ana sing nutupi aurat, misale ruhin nyapu roan nggih boto jubahan. Pantes ta ora? Padahal jubahan sunah Rasul tapi digo gawe boto, atau digo parkiran. Masih aku tukang parkir sunah Rasul tetep jubahan. Mereka itu orang kudu mikir. Ya mau mereka maknane aurat itu ma'ara sohibu, nak dibuka itu orang pantas. Kenapa? Ukurannya orang jelas, pokoknya ngono. Ya pokoknya. Mana cara kula saniki setengah-tengah mawon enak. Wong awam ku seneng salat, terus dekne kepeksa ana bolongane rokok, nek dene eling ya kon dandani. Tapi nek ra eling wis kadung wis anggap sah. Tapi mek kandhani ampun baleni mbah. Jadi kandhani sah tapi kandhani ampun nopo baleni. Karena tadi istihad itu ya angel tenan. Karena kalau kamu memaksakan semua pupu sampai udel aurat, niku nak pupu sing mepet, tentu perasaane wong kan beda-beda kan. Ana pupu sing mepet sawatan, kubul dubur, ana pupu sing mepet dengkul. Padha-padha pupu kira-kira ekstrim ndi? Ekstrim sing mepet dhuwur apa mepet ngisor? Ekstrim sing mepet dhuwur. Iku wong kan dinurani dhewe-dhewe, ora usah mbok terangno wong mesti itu. Nah, ketika Nabi jagongan Nabi Abu Bakar Umar tadalla alal diri, tentu maknanya ya mau ketok sidik sing mepet dengkul. Itu pun fi ba'dil ahyan sangat-sangat jarang terjadi, hanya pernah terjadi.
Kan beda, sering terjadi sama hanya pernah terjadi. Ya tapi piye-piye itu jadi sumber hukum, asal pernah dilakukan Nabi itu piye-piye jadi sumber nopo. Penting kau jadi manusia, penting sitok cara kula, penting rasa sok suci. Ya sini kemauan kuncinya ojo sok suci. Ibi Ahmad bin Hanbal ya wong alim alamah. Ini pikirannya seperti itu. Toh nanti Ahmad bin Hanbal mewajibkan kena sholat nganggo zina, nganggo pepaes. Kira-kira wong katokan cekak diundang bupati wanita orang kan ya ora bani. Kok sowan pangeran wanita katokan. Itu kan melanggar nopo etik. Jadi ra usah disahno tapi dianggap melanggar nopo etik. Itu cara ijtihad ulama. Jadi ono sing senengane ngomong sah tidak sah, ono sing ngomong melanggar etik kan.